terakhir wingi bar prei wingi sak pentas terakhir wingi ana ing laladan ya kuwi nganjuk kono iya kuwi sing ngendang kuwi wis mulai ngri-ngriken wo pentas terakhir terus esuke langsung diinpus diinpus lah bareng ngono lah kok sindenku Sinta ki yo melu nyusul lara pisan oh ya ning alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe bengi iki wis sak kanca-kanca isih pinaringan kuat sehat isih pinaringan iso berkesenian maneh pancen sing disuwun kaya mangkono kuwi nek kanca-kanca lara ki melu ngrasake lara kok oh iya aku nek kanca-kanca lara ki jan sedih hatiku iya kanca-kanca larane iki maneka warna iya ana sing tipes ana sing darah rendah iya terus kuwi sing nyarencus kuwi larane lara pikir iya lara pikir ya wis pamane jam 12 setengah 12 lah kayak ya